Ayo, coba lah. Ayo, aku yang mau tengok. Sa
bojone sapa karepe sati apa tak esa kepancen tresno nalongso rasane ati matur suwun aku ra bakal melu duweni goyang lagi walas kulite ireng sedi gagas jebule matang ada gula ada semut durung rondo aja di kapok Yen ra bakal ra iso melu duwe